Assalamualaikum dulur mancing, ketemu meneh kambing aku Cahyo MC lur. Iki isih menyusuri kali-kali proyek. Targete isih nila babon. Pakane tetep cacing, pakane nganggone cacing lur. Iki ambek tegek ling tak gawa. Muga-muga gelem gondo. Jos. Ini wong angen lur. Wedhuse anak 10 lur. Layah-layah.
semut anu kupu-kupu lur. Buanda lur. Set. Strike lur, jas gandos. Jos. Suara manuk pentat. Kowe tenang ning kono sik.
Durung lur, wisan wis mendung. Trek. Aduh, ora kena lur. Cul. Bismillahirrahmanirrahim. Kembali water lur.
Langite mendung, Lur. Wayahe mule. Lanjut spot-spot anyar meneh. Aja lali tonton terus.